rapi salak dereng. Salake gede-gede ten mriki ne. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Ning kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Kentrose kok. Kentrose sing gede daginge ra ono ning kene dagingnya tipis-tipis kok. Ini ya apa-apa nih ya enak. Oh ngene jenengan kena. Karang nek nggonmu salake ya gede. Nggih ten iki pancene gede-gede salake enak meneh. No ya. Monggo-monggo Mbak Elisa. Aturan monggo aturan jumeneng. Elisa orkanus alas. Mbak Elisa saking pundi? Saking pundi niki? Aku kangelan golek cakepan ya wis anane. Iya. Sugeng dalu Mbak Sihono. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Paseno. Sugeng dalu. Macange sugeng dalu sedaya mawon nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Luce. Kepanggih. Kelih kula ingkang dereng tepang kula Elisa Orkarus Alaso. Nggih, Mbak Elisa bakul bakso. Kepakel bakso. Elisa Orkarus Alaso kok isa bakul bakso ora. Sing bakul bakso ki kowe. Lho, kula some, Mas. Oh. Some. Some bundere wis ra rata. Kula dudu bakul bakso. Oh iya. Nggih Alaso, cantik-cantik gini lho. Alaso. Nggih Mbah Sehono. Sehat to Mbah Sehono? Alhamdulillah. Mau dugi mriki pun ngerahupi salad dereng. Apa? Ngerahupi apa? Ngerahupi salak. Merasakannya apa basa Ngerahapi. Ngerahapi wae. Ngerahapi salad dereng. Salake gede-gede ten mriki ne. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Ning kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Kentrose kok. Kentrose sing gede daginge ra ono ning kene dagingnya tipis-tipis kok. Ini ya apa-apa nih ya enak. Oh ngene jenengan kena. Karang nek nggonmu salake ya gede. Nggih ten iki pancene gede-gede salake enak meneh. Pancen ya piyai kene iki oke-oke padha tanin salak, nandur salak. Nggo jaga-jaga sak mangsa-mangsa kathoke suwek salake metu. Kok kathoke suwek salake metu disimpen ning lho maksude nggo ndandake kathok nek salake metu iki. Hasile nggih Mas. Hasile tuku kathok. Hasile wae tumpas kathok. Nggih. Niki ucapan kagem Pak Suharno. Oh nggih kagem Pak Suharno kalau Ibu Kiptiah nggih sami-sami. Nggih, Kip niku tulisnya Ki bukan E. Oh. Kiptiah. Kiptiah SPD ya. Semoga beliau berdua dapat menjadi pemimpin yang bisa. Sik basa Jawa nyandang Jawa kok basa. Ayo nyangel tenan ya. Jawa saya. Mugi panjenenganipun kekalihipun saged mempersatukaken masyarakat sedaya, saged marakake kerukunanipun lan nangel ya basa Jawa iki ne. Ning wis bener ning kurang alon. Terus. Nggih, lan dados pemimpin menika mboten gampang. Mboten kok nggih gleleng-gleleng mboten. Nanging kedah nggih berkorban niku kangge masyarakat sedaya. Dados pemimpin menika awerat. Lambengku melu arep kolu. Alhamdulillah. Pas kok. Nggih leres. Lan boten mesti pemimpin menika wonten ngajeng menika mboten. Pemimpin nggih saged wonten wingking. Dadose mengke rakyat niku saged wonten kados gembala
Gembala ya apa basa Jawane? Kok gembala? Tukang angon. Gembala, tukang angon. Menika kanten wingking nggih. Tutwuri menika yang sing diangon menika mencari sendiri goleki piyambak dadi cerdas. Nah, kuwi pemimpin sing bener kok ora ngongkon-ngongkon tapi marake masyarakate cerdas mencari jalan keluar. Ngono. Tur kudu wani berjuang. Bener. Roma Irama mengatakan. Wah, menurut Roma Irama bagaimana? Berjuang, berjuang sekuat tenaga. Tetapi jangan lupa berjuang harus disertai doa. Oh, benar menurut Roma Irama. Pelintengan. Kok pelintengan? Rintangan, Mas. Rintangan terus ana. Tak kira Rintangan sudah pasti ada. Pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga dengan kesabaran jiwa. Wah, pinter Mas. Ya, lho pemimpin ya kudu ngono kuwi. Ya kudu tabah. Kudu sabar. Nggih. Kowe wis ngraupi salak urung? Sampun kula pun ngerahupi terus, ngraupi salak. Nggih, kula riyen niku ten mriki terus Mas Yono. Kula nek yang-yangan wonten mriki kula. Nendi? Ha, nggih wonten mriki kula niku nek yang-yangan ki romane kere. Orang keleleng-keleleng ning restoran ning mriki. Ha iya. Ya jenengane Tasik. Ya. Yangmu ki apa to? Hah? Ngentas gesik. Wah, apik iki. Tasik ngentas gesik. Ya ning kene lho bareng yangku golek wong bayangku ngentas gesik aku update status bareng yangku ngentas gesik. Monggo. Lemu Aku kok. Iya ning kene. Oh, yangmu itu tukang entas gesik no Ya Mas. ora kene. Yang penting gayeng. Iya, Mbah. Ya kerja kok sepenting gayeng. Iya, kan gayeng nek ngentas gesik bareng kok kademen ya. Engko kademen ya ben anget piye ngono to. Aku melu sa. Aku tak melu ngentas. Kaya kowe iki ya gelem-geleme to duwe yang tukang ngentas gesik. Kan malah romantis, Pak. Kok nek ana uwet ya langsung. Ya ora aku ya kurang marem wong ngentas gesik iki mengkeret kok. Kamu garet. Tapi kan nek mengkeret dadi golek penghangatan ngono lho. Dadi mengko gandengan ngono kuwi ya olahraga bareng. Roman kere. Keroki piye, Mas? Ngono. Keroki nganggo sekope kae. Iya. Ayo karo ditembangke Mbak Elisa. Iki wonten pamundutan sesi deman nggih Pak Seno. Nggih. Niki sinten wae sing kang ajeng nyekar sareng kula? Mas San. Saking Putra Merapi. Wah iki piyai kene mesti. Iya, Mas San. Putra Merapi piyai kene iki kepengin duet karo sampean Mbak Elisa. Ya. Oh, nah nek iki sedulure Samdroid. Sandroid Android. Iki kok kaya kancaku le mbiyen perangan ketoprak ta iki. Monggo. Salim. Piye kabare? Aku ya urung kenal. Monggo Pak San aja nyekar. Ketok gapyak aku. Nggih. Monggo ngagemik nggih. Mangga. Ya. Sugeng dalu nyak. Yu cangik. Nggih, sugeng dalu. Nggih, itu. Mangga, panjenengan badhe nyekar bawa menapa tembangipun? Nggih. Dipalih-palih kalih Mbak Elisa mawon nggih. Oh nggih, nggih. Ning sing rata lho nek diparu. Iya. Wis aku sak omane wae. Ya sak. Nggih, Mbak. Mau sing penting mepek gesik. Bege ngentas gesik. Nganu ya, Wah. Pripun? Niki ampun ngedo-ngedo. Nyindir kula niki, Wong. Gak kok nyindet sari. Nyindir pripun? Lah patah perdamelane kula niku menika ya, Pak Sen. Mboten napa-napa. Sing penting halal. Halal, Mas. Oke duit akeh nek hasil korupsi apil ngapusi rakyat niku malah ora halal, marai penyakit. Iya. Niku mboten nyindir berarti kula kalih panjenengan niku sehati gitu loh. Kula ki ket alit dugi sementen iki kula nggih. Maem dare kalian menapa niku saking niku Lah nggih niku sae sanget. Niku pekerjaan mulia. Bisa untuk menyekolahkan anak-anak juga. Sing penting pekerjaan niku mulia pun nggih. Iya. Mangga, Pak. Ning kadang kala tenaga sampeyan niku sok ora diperhitungkan karo piyai-piyai sing do bangun gedung, bangun jembatan lan sak piturute padahal
sampeyan iku piguna tumraping pembangunaning bangsa menika. Nek mboten nonton kaya wong-wong kaya sampeyan sing ngeruki wedi ajeng tekan pundi pembangunan mboten ajeng iso lancar. Iya, ngono ya Mak. Iya. Wis berkorban to Mas jenengan? Mumpun wis direwangi mengkeret gitu. Nggih. Agakom niku mengkeret nggih. Kademen to Mas nggih. Mula sok mentas nggih. Bangga. Mas San. Mas San. Neno wiwitane wah ngeruk gesik nderek wong lencir kuning. Aduh saya sanget Kakang Mas mriki lho ampun mriku. Ampun lingsem kalian kula. Biasa mawon, biasa mawon. Niki kata-katamu yang setri niki Pak. Tekate anu hasile 2 dina pun. Pun kendeli mawon. Priya Kenya ayu srok kang olah budaya srok. Kok sroke piye? Aku mesti le ajar karo ngunggahke. Karo ngunggahke. Kenya ayu srok. Ngolah budaya srok. Nek nyatane iso pentas. Iya. Mangga terus Mas. Ra ketong keserimpet-serimpet mboten napa-napa. Mboten napa-napa, santai mawon. Aku lino kena sangkrah kok. Pun laras. Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasis ngungro ngungkrung marang bendara mring diah kang sulistya pijer ngincangake alis terus bareng mangga terus yuk sesidana patenono timbang perpisahan dia sulistyo tak rewangi samudana marang kula Wong putra yo ya mangga alon-alon mawon mboten sah sampean suarane kaya isih grogi ngono lho digawe slow mawon grogi kula mboten nyaka saweg nganu ya Pak pripun menika ya minggah mboten apa-apa mula dikulinake sok nek kula sowan mriki malih sampean kudu nembang melih lho oh nggih insyaallah nggih
Ampun kuwatir. Tenang mawon. Monggo. Liwat kincanging alesu mongko kowe bocah kuno nadyan bocah kuno katuga ajriko jiwara urung kehormatan rong ruko sakepitu sik saniki sampeyan pripun Mas nek kepengin njaluk slamet sampeyan mangaku jujur kali kula sampeyan mboten tukang golek pasir ning bos pasir to sampeyan mboten ampun ngapusi sis diparingi rejeki akeh niku diakoni Nggih. Kula niku nggih ping ayo Oh, lah sapi barang ngono kok. silakan sapi. mboten Mas sapi barang kok 200 ki piye Piye? mboten kok Iki agek pasir 200 ki. Sapine mboten niku pun ning niki nggih riyen pasir nggih nandangi sik sadurunge dadi bos. niku riyen niku Pak oh Mula rada groyok wong kulino ngirit. Katanya pimpinan Jatilan barang ya Pak. wola kok wis malah kesenian warna-warna Wah, lah iki malah kang selupan kok aku. niku riyen nek samenika kula sampun Pensiun. dados nggih pensiun Oh. dados tiyang biasa mawon Oh, biasa. kagungan jadilan barang mboten Wah, kok pun ngaku- bubar nggih oh angke wong saniki jadilan niku kekurangan demit kok Enggak. Kok kekurang lah iya saking okehe jatilan kuwi demit iki nganti kurang nganti demit wis dina sok mlaku loro kok rampung ngeslupi kene metu terus "Sik, aku arep ning Kaliurang ki ana pentas aku tak ngeslupi kono Mula gandeng kurang malah wong kuwi do ngengslupi demit. mangga lajengke Mas Nggih. urip ana guna gedhe karo lan
Matur suwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya Anoman kok ming glelar. Tapi modal ya Pak, modal Anomane iki. Ya sanyo iki nganu ke saka Pak San mau. Pak San. Matur sembah nuwun Pak San. Nggih. Ya isih kok. Anomane gleleng tenan. Bae gleleng nggih Pak. Anoman si kethek putih. Gleleng. Nggih, sae. Sae nggih Pak. Wis. Sekarang jagdol bardol wedhus kok ya. Iya Pak. Oh pasir. Musip. Iya. Matur suwun, Mas San iki mau kemarin nyekar. Ya ora apa-apa karang iki panjenengane Pak Suharno kuwi ngaturke pasugatan wayang iki pancen kagem masyarakat. Ya. Padha suka-suka parisuka panjenengane wis terpilih minangka dadi dewan. Ya. Terus ngaturake hiburan kagem para masyarakat. Mula sing wajib seneng-seneng ya para masyarakat no. Ya. Ki mau ungkapan ucapan syukur saka masyarakate ya kuwi Pak San sing wis kepareng ngucapake Pak Harno minangka dadi DPR di Kabupaten Magelang. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Iki sing ngadeg iki ditambahi sindene. Meneh gayeng kepyek. Nggih. Sok tambahi ya. Tambahi 2 cm apa pira iso. Apa ta? 2 cm to. Apa ta? Wis sindet ta? Sindet, Pak. Oh, senengane ora. Iya. Ora cetha. Yo, gentenan saiki sing kepareng jumeneng ya sapa? Mbak Agnes, monggo diaturake ya. Ki pamundutan saka Mbah Gayul, alamat Ponalan Muntilan. Sedia sate, tongseng lan garang asem. Oh iya, nyuwun lagu apa? Lagune ora ana no. Ning ngaturaken nderek pangayu bagya dumateng Bapak Suharno. Esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Ya. Ya. Iki genti Diaturake tetembangan kagem pamundutan saka Mbah Gayul sate tongseng garang asem. garang asem seger iki. Garang asem. Ngaturke apa? Ya. Apa? Podang kuning ya apik, ya. Apa? Pengen pelok. Oh ya pelok. Ya, pengen pelok. Sik kumyak nggih. Sing kumyak, monggo. Pelok bem. C. Napa to Mbak Seono? Ora apa-apa, aku seneng. Lah kok aku kowe iki seneng lho. Kowe iki wajahe iki terlalu ceria. Lah nggih kok. Ya aku ya kurben dikeplak-plek. Nggih. Iki sapa meneh? Oh, kok lungguh kok lenggah ra apa. Nggih, monggo ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Dibawani Mbak Agnes monggo, yuk. Dina Minggu kang tak anti Sik agak rembukan duri. Nggih, ditunggoni. Pun monggo pun. Nggih. Wis agak Tinamune meh salah iki, Mas. Mboten cengkok baru. Oh, cengkok baru. Tak kira kalamun nggih sapa. Nek carane angin ki mbrebes ngiringan. iki sing jenenge pengembangan ya. Nggih no. Inovasi ya. Ora gayeng. Wis tak ewangi no. Jebol mung. Bener kok, bener. Konsentrasi no, konsentrasi. Wis aku iki tak nut wis. Manut to wong pales. Sik penting tibane iki Lah pas. tibane kan pas aku seneng kok. Ah, se ono iki wis tuwa tibane ora pas-pas.
Dadak ditetak. Terus yo. Mangga. Enggak. Anane pijer pintar golek halasan Ngandar-andar hangat dukur ya aku wis ora pelan-pelan tapi pasti. Iya. tinangke mboten, Mbah? Ditampa sik ndak lali kok. Heeh. Pun tak pindah. Oke, sakniki nggih. Nuwun nggih. Nggih, sah. Ayo engko sike. Kok gantian urung rampung kok kon gantian. Engko ganti ning Iki ya. dirampungke saiki suwe-suwe kaya kakangku malah. Wong rambute padha le putih. Iya. Pasene kok rambute wis petak kabeh pasene. Wah iki Ya wis tuwa kok ya. Gek yo kapan ndang malik. Ora, ha iki aku tangi turu kok lho rambut kok putih iki kesokan gamping kok ya aku. Iya. Boy band zaman Ya, saya. mangga. Janjane kene. Kancaku yang anggere iramane ngene iki kaya gumak. Kaya nanggap nyu papala. Apa? Nyu papala. Papala. Palapa kok papala. Lanjut nggih. Lanjut lagi, mangga yuk. Janjane kowe.
Matur nuwun. Ya, ternyata ya. Ternyata ngajar wong tua iki gampang. Heeh. Iya. Lu nganti rampung. Raung deprok. Timpuh. Ngadep ngersane Rama Wijaya. Tuakan casingnya, semangat tetap muda. Ya harus. Iki eneng nawala meneh sa. Iya. Iki pisungsung katur Bapak Suharno. Oh iya. Sekar Dandang Gula. Sekar Dandang Gula. Karo Sekar Sinom. Wis ditulis. Oh iya, Dandang Gula karo Sinom wis ditulis. Iya. Iki sapa sing arep nyekar kowe wani ra? Dandang Gula belok. Slendro wae dipindah apa-apa. Slendro nggih mboten apa-napa. Sing genter nek ra gelem pindah junjung. Heeh. Cih. Yo. Ra gelem ya glundrungke kok. Iya. Oh wis ditulis ngono. Wis ditulis. Sampun ditulis. Neno. Ya. Kang Rinenggo. Oh. Wong blesteran kuwi Dandang Gula paham. Iya. Jroning dandang gendis. Iki kok ora konsisten, iki Dandang Gula kok Dandang Gendis ya, Pak? Ayo. Gula iki padha karo gendis. Oh, Pak. Gula iki basa ngoko, nek gendis iki basa krama. Oh, my God. Bapak Harno. Nek jane Dandang gendis kuwi ya ora iso dibasake, gula kuwi ora iso dibasake gendis. Ming kabeh wis kaprah. Oh, Ya. ngaten. Ngono lho, kaprah. Kaya kutha kuwi ora iso dibasake. Kutha? Kondur, inggih dalemipun pundi? Kula wana santun. Aja. Wanasari aja wana Tetep santun. Wanasari. Engko nek Imogiri ndak Imogintun. Oh. Iya. Bisa sa. Dunia. Ya padha nek basa Bambang nek di Inggris ke masa ya bembeng. Bembeng. Ya tetep Bambang Ah iya, beng-beng ki roti. Iya, cokelat. Ya. Tan kendhat tansah dedepe. Tan kendhat tansah dedepe. Ya, terus Oh, dedepe bukan DDP. dedepe ya. heeh. DDP. Mrengsat kang maha agung. Mula ta eling-eling basa Jawa ki ene ana e Ya itu yang mau bedakin semua nya di sini sama. Mau baca dedepe apa dedepe apa DDP enggak tahu. dedepe. Aku ya jaan saiki. Nek biyen ana corek, ana caping. Ada corek caping. Oh ini nganggo caping paudan apa piye? Ah, udan kuwi Nek nganggo caping Kalau dicoret oh gitu. Ya ya. Kuwi mbase ana malah wis nek corek ngiwa Oh. Nek corek nengen nengen Oh berarti nek dengan kabeh. piye Berarti nengen kabeh nek ya piye marepe kok Hah? Katanya kalau itu ke kanan. ora ra pareng Ngeten parang, lah kan aku menanceh. Elisa. ayo Tembung kaya ngono kuwi aja apa jenenge aja diucapke ora pareng. Boten Iya. pareng. Oh daripada aku nanti salah nulisnya, nanti iya bacanya iya. dicorek-corek Sesuk kowe izin meneh karo aku. Pak niki iso disebut mboten aja. Oke, nggih paseno. Heeh. Pak sapa? Paseno. Seno kok Seno. Seno. Seno se Iya Aku deh. sadar aku. corek Kok suwe-suwe kowe kleru sono malah. Oh iya deng. Iya deng. wah Pak kire. nyemelangi nek iki maju se Sing ngene se yo. seno Oh iya. ya seno Seno, seno. ora seno Seno. se Beda arti apa piye to, Mbah? Seno ya apa? beda Seno apa? adi Oh, Adi. seno ya ono Oh iya, njaluk ditapuk cangkeme wong tuwa. pripun to
Aku iki ngajari ya ora petha kok. Lho, wonten jeneng ngoten niku ya. Lah ya ning ora adi. Kok adi seno iki bakul gamelan ya. Aku jak makelar ya. Yo, terus. Hati-hati. Ingkang sampun angudhanani. Ya, terus. Sedya ingkang utama ya kongsika jlumprung. Ya, lanjut. Mring kebiaring donya brana. Aja nganti kejlumprung kebiaring donya brana. Apik kuwi no. Ya, terus. Tamah lirwa miang jejibahan wajib. Terus Pangrantu ning para warga. ya, kuwi isih sak tembang meneh to. Sinom tasih setunggal. Sinom Parijata. Ya, engko diaturke gara-gara sinom ki penake nggon gara-gara. Oh lho ya, Mak. Iya. Dadi kudu pilah-pilah. Ya. Iki eneng kiriman lumantar WA no. Ya, saka sapa? Saka Pak Tristianto. Ya. Lenggah eneng Klaten. Ya. Yes. Ngaturaken ya menika iki kirim saweran. Oh iya. Kirim saweran jumlahe 1.500.000. Oh iya. Kagem inggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Yo Mbak Ayu, mudhun panggung sik. Ya. Sing 1 juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Le nyambut gawe Mbak Ayu padahale. Ki lho. Padahale. Ya iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben kok ya. Ngeten, mosok juragan. Kirim 1,5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Kene mbake gathuk iki. Kono. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, paseno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi napa-napa. Tega. Wis bagane Dik. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng, Ora Pak, kena. ngaten niku. Awake dhewe iki wis dinas. Pon dines Ha nggih. iya. Mboten pareng. Ngono kuwi rak karek tegel ora. Ngono. Iya sing